sini perhatikan, kumpul-kumpul. Sebelum tubing tak kasih pengumuman dulu. Apa? Dan kamu enggak itu enggak bahaya. Perhatikan Pak Ribut. Farin sama siapa ini? Kaca Diva. Perhatikan Pak Ribut. Kamu boleh tubing ke situ. Kamu ulah apa enggak tasik ibumu iki lho. Ya, Pak. Masih aku kepingin bahaya, Pak, cuci ibuku toh. Enggak tepat kamu masih sekolah tapi enggak boleh bawa tas orang tua. Kok iso sih enggak bawa tas api koyo ngene sekolah? Mulai saingan-saingan kate saingan mbek sapa? Mulai tonggo-tonggo ae. Aku anake sosialita. Enggak boleh ngomong kayak gitu jelek. Pak, arek sekolahan yo pengen gaya, Pak. Gaya, Pak. Gaya boleh tapi duduk di kene tempat iki kan kudu bing, kanggo sampean koyo kate renang kate dolanan ban. Ulah apa nggowo tas ibumu? Iki tas rapat, tas kumpulan, tas digawe. Digawe kerja. Iki dhewe wanita-wanita karir. Soale tas iki kapiin keren di sekolah. Aku yo karir, Pak. Kamu sudah bilang bawa tas ini. Ini tas ibumu ojo digawe renang mbek nekate saingan ambek sapa sirek. Tonggo sik cilik ngomong kayak gitu ndak boleh, jelek. Pak Selo, Pak, tak kajak-kajak nang ngene. Ndak boleh. Kamu yang bawa tas sekolah iki tuku ndek ndi tas iki? Ya, opi dia. Gimana? Di kandidofficial.id itu ya, di Jakarta, ya, di Tangerang Selatan. Ya. Iki onere sapa sih? Mbak Sin. Mbak Sindi. Wes renang ndak apa-apa tapi ndak oleh gowo tas koyo ngene. Ndak oleh. Saingan kok iso lho muridku renang gowo tas koyo ngene, tas api ngene iki. Mek nek rek awakmu lek kate tuku tas, kamu langsung follow IG-nya kandidofficial.id. Ownernya namanya Kak Sindi dari Jakarta, Tangerang Selatan. Kok iso iki lho, tase wong tuane arek-arek tak kasih ya, digowo sekolah. Rak deladap apa? Dadi nggowo tas sekolah mbek nggowo tas ngenean. Megelno. Ndak apa-apa weh dari situ. Singgir, donggir, hati-hati. Kok iso sekolah nggowo tas iku lho? Ndak boleh. Nggowo tas yo boleh tapi harus tas sekolah. Ayo. Langsung ca, pancen temennya, usayo. Ayo, ini ngigit ya.